jalan satu-satunya harus dia dihadapi. Waalaikumsalam Pak. Waalaikumsalam Kak Malaikat. Ada apa? Lu harus tegas. Gue akan melayu udah bakal i. Bisa apa dulu? Onang. Onang ngambil sepi tak apa dulu. Pak kita Allah mau sini cemplung ke bulan betul. Kota ECW kayak papan. Alhamdulillah aku tahu gotong ini. Tahu ngandani barang. Barang ngandani aku munggah kerosok. So aku bakal mati. Pas saat dulu ngekui aku nak orang di pikiran aku mati gak di pikiran. Kayak kok, oh, aku mangan, ben waras terus, ben urip terus, pikiranku ngono. Kayak ketisan yo langsung tak tekok nobat ben urip terus. Ngono. Bareng aku wis tau nyemplungno ngene nang kami terus ngandani. Allahu akbar, Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah ila akhirih. Terus atiku kayak kok untuk ilmu. So bakal mati iki. Akhirnya aku rada yo gak iso 100 imanku ra iso urung iso 100 sale jek akeh maksiat jek akeh maksiate paling ora wis duwe si sithik wis kena nggo modal urip iman walaupun gak penuh wis kena nggo modal pomone kok suatu saat sowan nang dening Gusti Allah yo wis duwe sangu. Jadi kata-kata ini keliru. Pomo takoi, Pak Kanapi, kowe pomo sesuk mati piye? Aku belum siap, Pak. Enggak siap, ra siap enggak dinci kok, deh. Mercuma ora kira-kira. Mercuma. Jadi bahasane ora masalah siap, lan wis siap. Mati kuwi wis setempel, setempel wis garing. Lek kang cahya kok wedi wong ngene iki kok ora. Wedi ne Pak, Pak, coba jekno ambek wit cek. Stempel, pemilik Kang Cahyo umur sekian jam sekian akan meninggal. Terus pemilik diomongi, pemilik ngomong, Kang Cahyo seminggu lagi kamu akan mati. Pasti dia tidak akan siap. Siap ra? Percuma Pak. Kamu bilang gak siap tetap percuma. Jadi kita setiap hari harus mengaji biar kuat. Nah ini untuk saya pribadi tak sampaikan. Pomone seumpama, soalnya saya nggak tahu matinya kapan. Aku kok bareng ngaji ono wong moro nang omah ngene. Ji, kowe sesuk-esuk mati. Tak jawab ngene tok. Nggih, aku ngono tok. Ora tak imbo-imboi, ya ora tak kurangi. Ora kok ngene. Aja sih nek iso durung didinganten, yo ora. Ora perlu. Nah kalau bisa didengarkan, malah akeh bujuni. Nah gue kan saat ini udah didengarkan makin enak. Nah kalau bisa penangkiran. Gitu Pak Afi. Sebetulnya banyak sholat, sholat. Banyak kerja, kerja. Jadi besok-besok meninggal. Oke. Lah Pak aku, ya ngurusi Gusti Allah. Ibumu, ya Gusti Allah. Mau ciptain Gusti Allah. Kau yang bisa ngurumati. Secara gue, ini bisa ngurumah. Terus mati, hakikate sing nyukupi kabeh Gusti Allah. Contone enek wong tekun guru mati wong tuane gelek anake terus meninggal. Kira-kira wong tuane jeng urip ana sing mati ora? Ana. Kuwi bukti nek sing mati Gusti Allah. Wong tua kerja mempeng aja sampe muni ngene, nak ra tak cukupi ora urip, nak ra tak golek pangan ora urip. Ngunui keyakinan sing keliru, keyakinan keliru. Lah nek wong tuane kuwi meninggal, kira-kira anake melok mati nang kuburan, kabeh apa yo urip? Urip. Contone bukti kae 10 sura sing hadir wakeh wis mboten gadah bak, bapak yo urip, yo sarapan, yo guyu, yo gawa sarung, malah duwite aki. Sing gak tuwa malah duwite aki. Kuwi mau ora usah khawatir. Kuwi termasuk akidah halus guna bal jamaah. Kang Cahyo, kowe sesuk meninggal yo. Aja sik tok Gusti karo nangis. Aku wis dadi ngaten. Wong wis tak lamar kok Gusti. Aku nak dipek wong piye? Wis ora apa-apa. Dari sone. Mau dilanjutkan. Qala lau ya'lamu annasu lau ya'lamun nasu ma fi nida'i wa safi al-awqi
Tumalamnya jibu illa ayastahimu alaihi lastahamu. Kasih Nabi dawuh, seumpamane manungsa kuwi genah, seumpama manusia itu tahu ganjarannya di dalam azan, wong azan kuwi ganjarane gedhe. Tapi ora diketokno geblondong ngono gak. Seumpama manusia itu tahu pahala azan itu besar sekali dan barisan yang pertama. Jadi azan kuwi ganjarane gedhene sak mbok. Terus sok awal gajarane sak ndok. Lah, ini motivasi. Pomone awal-awal iki iso andar, nek wis njing waktune tong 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 dum nek iso andar, maka to azan gajarane gedhe. Nek ora iso andar, lek enggan gagir menyang, berarti jek duwe kesempatan nek sok awal garis awal. Lah ini, Pak aku iso andar, suaraku ngene. Azan ora ono. Andan suarane kudu wapi gano kitape. Ora ono kita kitape. Tapi dianjurkan ono sing ngandung ono suara apik yo gak apa-apa. Tapi mazhab Syafi'i sing kuantar sing ketol banget azan kuwi haram dilakono. Ya, haram. Harami tidak boleh. Kalau tidak salah seperti itu, nak salah kan berarti bener-bener nobong, kan nuno? Ngaji sih tegas, nak salah berarti bener-bener no. Nak dirasani terus dikumpat, paham gak mengumpat? Itu bukan sifat muslim, motor pak kasbati. Nak kalau betul diikuti yang lain, nak salah diparani, turun sewu pak, jenengan bahwa keterangannya salah. Itu namanya muslim. Jadi nak ngaji rasa hati. Sing penting ini. Berusaha untuk menjelaskan itu nak ini wes roh nak raweh disebarkan contohnya ini dalam Islam menikah 10 orang wanita boleh lah itu kan fikirnya tidak boleh dibatasi 4 dalam mazhab Syafi'i boleh 10 atau 20 nama luar negeri ono wong suci bojone 50 ono nang YouTube bukan 30 enten wong suci niku kita kok enggak bisa makani rekan ngono ya bahasane anake kebudaya sak omah ngono kok pondok santren kan yang gawe rusun rumah rusun ala ngene seumpamane wong kuwi kok genah ganjarane azan sok awal dan kemudian kok mereka itu saling berebut pomone kok ora iso dikandani pomone wayahe andan kok dolelah sing antri nang njup pengen andan wong 100. Kan gak mungkin kok kan andan kabeh wong 100. Itu pasti mereka akan mengundi saking gedene ganjaran. Aku pengen andan lurus ora iso aku rebutan. Berarti nak cara ngono diundi saking gedene ganjaran yo diundi wae. Utowo sok awal. Soke kamote wong 10 sing nangkat wong 1000. Kan rebutan. Yus diwai pomone rong kaya ngomong aja kaya ngomong terakhir ini penting yang terakhir wa'anhu tadi tak terangkan sedikit di bareng pondok pesantren bareng kauman zaman dulu yang megang itu Mbah Sanusi Sohibul Karomah diteruske Mbah Yasin Sohibul Karomah teruske terus Mbah Basir termasuk Iwan ngene ta pondok kono kuwi nek pondoke pondok keramat masjide masjid keramat Habib Lutfi ya ta pondok kono adane mboten pareng belah lakono nek lawang masjid ana kertas tulisi haram nglagokno adzan haram nglagokno adzan adane ngene Allahu Akbar Allahu Akbar kurang lebih kayak gitu aku gak iso nerokno persis soalnya aku rata mandan nerokno orang kaya sing no aku sing ini gak aku sing kan di uang kuno nah sing itu gak orang tapi duit dalil kabeh podo api cuma kono gue tak sanggup sing kuman nerok soalnya apa unak dilakukan kuakhirnya wongnya malah
sibuk menikmati lagunya. Nah, gendernya kaya tentara tegas soalnya, akhirnya bisa meresap sakit urute. Ngerti ya? Bon, gimana? Ada cerita Siti nang bareng kaya-kaya wonge gak anu, gak gelem ngikuti dawuhe Mbah Yai Sepuh. Dilagokno. Kaya aku jeneng lho Pak. Ilang wonge disentak. Awakmu iso dikandani ora karo Mbah Yai Sepuh. Wonge ilang sampai saiki lho balik. Ilang, mondoke di jaman kae. Saiki lho balik kok engko tidak ro. Kira-kira pakane wis mati. Adik-adiknya corong-corong deh, ratusan tahun guys. Gak balik, kan? Ilang, no, ngalam gaib. Disentak pesan, ngalam gaib. Wenak, mau lagu no, no, ambilan, no, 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 alam jin. Paling ada no, no, sama saya, kira-kira, oke. Tugas no, no, no. Bahasa musik gimana? Termasuk, nak buatan itu, bahasa musik gue mau keramat. Jangan pertama kali bangun pondok pesantren Kudus bareng. Sing hasut akeh, sing dolim akeh, sing ra seneng akeh, sing ngrusuhi akeh, sing benci akeh. Kiai biasa kok zamane Kanjeng Nabi salat. Allahu akbar sujud. Abu Jahal kuwi ora muso, paklike. Abu Jahal paklik. Berarti adine Pak Pakane. Mbah Abdul Muthalib duwe anak Abdullah termasuk Abu Jahal. Kuwi mau Kanjeng Nabi nak nyeluk taklik. Ngono bujuk lethong, konane salah bujuk lethong. Ora mung liya bujuk lethong. Apa tangi ngas angel saking akeh. Klethong kan gruwedi unta, ya. Nah lethong ngedus mesti di unta kan. Weteng itu gruwedi sak geduk. Cara tereke sak rinjing kira-kira. Sak-sak lah. Dituwek karo sampe aku. Di resiki karo putrine wedok putri tercinta Hababah Fatmah radhiyallahu anha. Lima terus dilakuni karo sahabat Mbak, carane Mbak nene bapakmu no ambek Ka'bah kono salat bujuk lethong. Terus diparani disapi karo wong manis. Dakwahi koyo omongane kowe. Dadi suatu saat kowe ngulang kemene kowe wis bener. Apa sing diperintahno gurumu kok ora ana sing gak seneng. Ji ana sing gak seneng kowe sabar. Ora kok gak nglawan ora sabar. Ngono nak menawa to hidayah Gusti Allah. Ngono. Lah bahasa musik iki sohibul karomah. Sing dolimi mau dijano, sabari. Diwacakno Hizbun Nasr. Hizbun Nasr biasanya kita amalni. Karangane Mbah Syadini. Jaluk tulung langsung ngombeni Gusti Allah wali masalahe. Gak perlu terus cerita karo tanggane, Pak, aku dakwah mau kene kok dimusuhi kono, musuhi kono, Pak, aku kuat, gulung tikar, aku kuat penyampe. Kuwi ora wali, jenenge walian. Ya. Nak wali ora gumi-gumi melek. Ya Allah. Aku wis berusaha akhlak baik, tapi masih banyak dibatuhi. Kuatkan, tolong dengan keberkahanmu. Maturin nunggini Gusti Allah. Nak wis matur nunggini Gusti Allah, matur gurune. Mbah Guru, dungakno kuat. Kulo ngamalke ilmu teko panjenengan, dungakno kuat. Ngono, ora kok cetha karo wong sing ora jelas. Engko malah dadi gawe. Bahasane dadi gawe. Awak dhewe nyebarno agama perintahe gurune sing wis tau nglakoni kaya ngono sing wis tau kliwat. Kan tau masa-masa susah. Wis ora apa-apa nang njek enteng aku mesti malah luwih angel. Kiai Arwani kula ngaji Al-Qur'an nang Mbah Hafid, Mbah Hafid nang Mbah Isam, Mbah Isam nang Mbah Arwani. Utawa aku ngaji Mbah Hafid, Mbah Hafid langsung Mbah Arwani. Sanate ilmu Qur'an rono. Nek gedheke Mbah Arwani tembok ditulisi Kiai Asu di padak noa Asu tulisannya ngono tak wacak no ngono tulisannya orang Kiai Anjing gak Kiai Asu ya tulisnya masuk tak wacok liane tulisannya ngono terus berarti Mbah Arwani perintah no santri ini kan kurung gula iki tanah rono nulis ini naro orang lo sampai si nulis si Mbah Arwani
diparingi pirsa karo Gusti Allah. Iki gula, kopi, teh terno pakai. Tenang, baru terno terno. Niki Pak diaturi diparingi Mbah Yai. Kerep dikei. Akhirnya artine kroso. Jangan-jangan beliau tahu ini. Beliau bangsane ngono. Aku kok dikirimi gula, kirimi teh, akhirnya tobat akhirnya memang termasuk Kanjeng Nabi juga sering melakukan seperti itu. Nah, Kanjeng Nabi mukjizat wali keramat. Tenang diwaca Nabi Zib Nasr ditolong sama Allah Taala. Sing dolim mau wonge loro. Akhirnya kroso, mbok dia ada di tanggane, mbok dulure kroso. Mungkin gue disalah ngerti kae. Sering mukari contohnya ngono. Akhirnya malah assalamualaikum, waalaikumsalam. Pak kula sake. Nggih. Lah piye kartu? Aku jaluk waras. Jaluk wis gak lara neh. Jaluk gak lara, gak lara meneh. Ya wis kono adus ding. Adus ding, jijik masjid. Ora pancuran ding, adus ding. Ana turun nang Serambi. Turun kok. Kok turun nang Serambi masjid. Bar turun langsung inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Adus dhewe terus mletak nang Serambi. Wong sak kampung roh kabeh. Langsung bar kuwi viral karo saiki. Karena gaya bae gaya wis ora usah diaru gaya. Ku nak niru kok bahaya. Langsung nanti nggon. Turun langsung sek. Kiai Sanusi termasuk aku untuk ijazah di Sibu Nasr aku jaluk Mbah Basir jaluk untuk gurune Mbah Yasin duwe guru Mbah Sanusi ilmune nyambung aku nak ana masalah apa wae kadang kala juga maca hizib Nasr jaluk ditolong karo Gusti Allah wis cukup awake dhewe cukup jaluk tulung sing ora pasti menggerutu Gusti wis tak jaluk tak ngamu gak diturut-turuti iki lucu ya nuruti sak karepe Gusti Allah ape dikei sesuk ya monggo dikei sesuk e monggo dikei setahun kas monggo awake dhewe kewajibane jaluk ya Allah tulungi sesuk mangkat neh ya Allah tulungi sing lucu ngene Gusti jenengan ora iso kok nulungi aku lah malah lucu ngece to Pak. Lah, anu yo ngono, nak ndonga ya Allah paring ana rezeki ingkang halal barokah, damel samu. Urung kasil-kasil yo aja su. Gusti, masa awan juga utuk ra iso. Ora ngono, ora perlu ngono kuwi. Penting awake dhewe dumo terakhir. Wa anhu diceritakan dari sahabat Abi Hurairah lagi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khairu shufufir rijali awaluha. Washaruha akhiruha wa khairu shufufin nisa'i akhiruha washaruha awwaluha diwale kanggo wong lanang sing paling apik nek barisan awal paling apik cara nilai sing sop awal nilainya 10 sing baris nomor 2 9 sampai yang terakhir nilainya 1 iki sing paling apik mburi dhewe sing paling biasa sing paling ora apik. Orang paling enak gak? Sing paling orang apik. Tapi mau bandingno sing nok keratan yo apik kuwi. Ngono. Mesti sing paling orang apik bandingane ora sing nok keratan, bandingane karo sing nok arep. Nah, bandingno sing jelas. Wah, sok nok mburi iki termasuk orang apik. Orang apik dibanding sing sok ngarep. Nak wedok walian. Nak nok ngarep dhewe ora apik. Sing mburi dhewe tapi soalnya dadi fitnah. Ngono ku mau. Kok meneh aku jayu, perawan, wayu. Terus semok sing nyambi salat mambu wong ini. Wah, ayu wong iki mau. Tapi salat wis cekit-cekit. Wonge wis bingung. Atine wis koyang payungan. Kapan minta? Kapan-kapan kenalan nah. Nak menawa itu. Berarti dadi fitnah termasuk kuwi mau. Nang Arab yang nang ngono dicak sadari ayu elek ora ketara ya nek ya mangkono sadaran pesek apa bangir ora ono sing roh dadi paling ora bisa meredam syahwat kuwi apike Kanjeng Nabi saiki ngene wong ketok lambene apik irunge apik putih
kira-kira kok ngarani wahyu men kowe ape salat kok ayu men to mbak kowe kok berarti pikiranmu leno leno atimu leno tapi nek dicadari motone kok paling ora atimu mamang dibangi apa pesek ya iki gue ngopo api ya untune lha kan raro dadi gak iso duwe kesimpulan ayu kuwi mau bon sing paling apik kan wong lanang sok awal sing nilainya rendah nak muli nak wedok walikan nggih mula sing paling carane disiasati sing arep dhewe iki bini sepuh nak wedok wong sepuh-sepuh ben ora ganggu carane ana wong wedok sing pengen sorak ya ben muli kuwi mau nak carane karo wong tuwa cah cilik dua muli gak dua dungkano gak didokno muli sing sepuh ngah sing alim sepuh nak ngarep. Jadi ben ora ganggu salate awake dhewe. Contone ngene. Cilik-cilik barengan marep. Lagi kan salat Allahu Akbar. Mergo ngomong-ngomongan, kira-kira wis iso kusuk apa apa bingung? Cah malah. Dadene mas bulan terus. Ono sing karo mangan jajan salat. Artine kusuk apa malah bingung? Jadi nek wong sepuh ngalim, sepuh dokono ngarep kuwi nek lanang. Nek cilik bu buri, jadi cacilik bisa niru, oh sangat ingin tau caranya niru cacilik kan udah jagung, jodoh-jodohan, cerita gue nunggu ini, wah sedih no, ya akhirnya ini terganggu, nak wedok walikan sing sepuk, nak nyarep, sing nom, nak buri pun muntung-muntung manfaat dilanjutkan besok balik besok malam itu masih Jumat besok malam besokan besok insya Allah besok betul sakit kerencangi soalnya kita ngaji maulidan di masjid maulid sholawat di masjid insya Allah nanti kalau sudah tertata rapi jadwalnya saya sebarkan ada fikih, ada hadis, ada tauhid, ada tasawuf, nanti ada manaqib juga. Manaqibnya tidak saya baca Arabnya saja tapi saya baca Arabnya satu lembar terus tak baca artine maksudnya be contone ngene. Syekh Abdul Qadir Jailani duwe pak ini namanya, ibunya ini, rumahnya, desanya ini, kecamatan ini. Saudaranya berapa? Terus bahane sapa diceritakno ben iso dianen-anen. Mboten. Terus meninggale usia berapa, dikuburkan di mana, dulu pernah mondok pesantren, ada semua. Terus tahu poso gak mangan iki, gak mangan kuwi, tau ndelik nang jero alas, selawe taun, gak tau roh menungso, yo ora tau didelok menungso, selawe taun. Lah, mula untuk kedudukan sing kaya ngono yo tirakate abot, selawe taun mlebu alas. Selawe taun 25 tahun masuk hutan, gak pernah ketemu manusia dan tidak pernah menjumpai manusia. Makne apa? Suket-suket senak pinggir kali, sisa ono kita pilih ono mangan suket, mangan bodoh-bodongan, agus tahu gak mobil kira-kira dino bayang bun, ngoten nge mugi-mugi, kalau panjenengan sedaya alhamdulillah, mau bisa pancang tanggidan ono manakipan ono yasinan ono dibaan ono terus diarah kubur ya ono komplit. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya diparingi seneng nek donyane tak sampe akhirat lan diberi husnul khotimah nggih. Al-Fatihah.